Ya dikubur. Dong gayane lek Ben Adil. Dumiye Aku mau ngadep ning Ndorowati. Wis tak wanek-wanekne karo nata Mandura Prabu Baladewa. Saiki bareng ana perang gedhe kaya ngene iki, saiki dum tugas kowe sing ngadepi. Lho kok diundalke aku? Ayo aku wis matur ning Kratonegara Ndorowati kok. Saiki kowe kudu gelem maju. Lah kok ya menyang wong sak bakal ngadepi tak nganggo sandet usen le. Kowe tak pacaki Nalendra Mandura Prabu Baladewa ben kembar. Lho, aku ki Baladewa. Uye. Baladewa kok uye. Piye to wong Madura kowe lho. Ya trayoli ben tak kok trayoli ben tak. Ono gawe nang gore iki lho. Ayo. Goleke bedal yang gede nanti iya ayo tak maju ya pasai nganggo Prabu Baladewa sandangane Prabu Baladewa siwane larang le ayo wis iso menang wo ora wani ngadepi Prabu Baladewa sing sejati rasa dadi anak Semar le Nalendra Prabu Baladewa. Uye. Baladewa sing sejati aku. Baladewa sing sejati aku. Kowe mau budal kowe aku budal ora karo Ngastina. Ora tau maca sejarah kok Baladewa negarane Mandura ora Ngastina. Aku mau budal kan Mandura petuk Erawati tak cium. Kowe petuk karo bocah Erawati yo petuk bojoku dhewe kok. Aku arep budal rene tak ambung. Tak sun. Erawati tak lungane. Ayo nesu. Etan sono ayo. Bali usah ayo aduk kan ngene pecan tip bali kowe. Baladewa kula aturi semene sawetawis Koko Prabu Mandura Prabu Baladewa. Adikku Kresna. Adikku Kresna bocah batang bagus. Bagus nih. Kresna jane kaya
Kuwi dudu aku kuwi Bagong nggih kula ngertos. Ayo caki dicul bisa iki. Oke. Ayo lungguh. Singo mulang jarak. Mulang joyo. Mulang joyo kok mulang jarak. Etan-etanan. Piye Kresna? Ayo endi ora teman? Ayo endi ora teman? Tak rabeke karo Lesma to, Kresna. Sing arep rabeke karo teman kuwi aku. Aja percaya karo kae. Aja percaya karo Baraja Kasu. Kae iki pandal kami Prabu Dasamuka. Hei! Hubungannya apa karo Dasamuka iki? Alah. Rumangsane apa? Kok Prabu sabar kok ya wis iki padha-padha. Minale di bawah iki. Dira kae. Kulo diwondhau kok. Koko Prabu, Baladewa Koko Prabu. Ye! Aja bareng. Salah siji. Salah tunggal. Aja bareng. Sing sekati iki aku. Yo awakku mencorong. Kaya Baladewa awake kok kaya Valentine. Wis saiki sakarepmu Kresna. Saiki sakarepmu. Kowe arep percaya aku kena, ora percaya karo aku yo kena. Aku grah nek wayangan model ngene iki. Sabar. Sabar kok. Sabar. Mugi kawuningan mriko sampun wonten trontong-trontong wajang. Piye Kresna? Piye ya iki? Inggih Koko Prabu. Kula sampun nandhangu putra kula pun nindang lara lemon. Mboten nemungaken negari Ngasti lan Karang Kadempel sinten mawon saged amboyong anak kula pun nindang lara lemon. Menawi saged mujuti ingkang dipun wastani tontonan swarga gambar Lokananta Kaitra Dewa Ndaru Gedang Mas Inde Parijata Kencana. Manten lanang didandani widodara, manten wadon didandani widodari. Lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Dwarawati kedah tinikan kereta kencana ingkang tinarik Pudra Raseksa. Ayo, kembali akal lagi. Kembali panjang apa? Ya apal kuwi kena dolaken pirang-pirang. Ora akal syarat nabi lho. Aja ngaku lulusan sati-seti. Wopo? Lah kok syarat kuwi mau padha karo rabine Permadi karo Subratajaya. Nuli nggih sumangga. Kula aturi dawuh dhateng para kula menawi saged mujuti menika sedaya si endang para temen. Dadi jodone si Lesmana Wandra Kumara. Dan syarate sampun kula mireng saking mriko mau Gusti nuwun. Iya. Kabeh kudu dirangkul padha ya Petruk wis. Dina iki Petruk kawan Bagong Dalya matur kelawan. Bapakmu Kyai Semar Badranaya yen pancen adimu si Bambang Senget dadi jodhone si Endang Loremon. Tartamtu dewa ora bakal anggone parendak yen ngesaken dawuh nuwun. Nagara Dwarawati lagi lena ing kaprayitna lair kelawan batin.
iki bakal dadi dalan, bakal dadi sarana anggonku bakal bisa mondong nyemotku jaring atiku sindang temen ngenteni madya ratri tengah wengi si deming swastra bakal tak colong sira temonten iki. biasa. Layan. Iya. Leren Mas Gareng iya lho. Leren ora nggur ora ketang nggur sak pemerangan iya. Leren dibakok leren. Leren iki penak ora melu ning goro ati ning melu goro-goro. Yo karben jangkep wong telu kok le. Mangsane kok ya. Mas Gareng dik Dakung aja padha bredonti ya. Saderengipun ngaturaken panuwun ya. Saderengipun ngaturaken tetembangan ingkang maneka warna kang sarta ngaturi para-para mbak-mbak kang sarta adik-adik pesindhen sumrambahipun. Menika diarani mbak ya mbak kula, diarani ibu nggih ibu kula.
Ibu Lucy Brahman. Ayo. Dadi seniman iki kula gumun setahun jembleng serendeng kalian Mbak Lucy Brahman menika. Kuwi jaman kula alit nganti tekan semprene iku karirnya itu iso stabil ngono. Ayo tetap laris, tetap muncul di dunia YouTube memeriahkan panggung wayang itu. Ayo. Iso awet priyadine yo tetep semono bae. Wis biyen aku isih SMP ro Mbak Lucy nganti tekan seprene yo priyadine yo ora awah yo tetep semono postur tubuhe. Lah iya ngaturake panuwun le. Ngaturake panuwun. Ngambali aku kula wonten ing ngajeng ngono wau. Anggenipun dedaupan nyuwun nggih ngantaranipun Kang Mas kula. Kang Mas Arifanda kalian Mbak Vina. Langsungipun hajat Pak Iswantoro, Pak Kades ya, Pak Kades. Lurah Desa Ketawang. Ayo. Aturake panuwun, Pak. Upama ora diparingi rezeki begini leren merongos ning omah. Lah iya. Mula kudu disyukuri ya. Lah aku jan seneng. Nek wis nyambut gawe karo kanca-kanca iki wis bahagia atiku. Ning omah rene gawean nggur tenguk-tenguk. Amangka ning omah saiki aku wis ora ono kancane. Masku sing nganggo siji wis dadi dosen ning isi Solo. Sing loro ya wis omah-omah. Wah aku ya mati urip yo jagoan karo kucing ning omah. Ya ora apa-apa le, ngono kuwi tetep disyukuri. Aku tetep syukur Dek. Ora apa-apa malah iso ngrupat wong tuwa. Malah iso jaga wong tuwa. Totalitas waktu untuk berbakti kepada kedua orang tua birrul walidain. Amin. Luar biasa. Nek wis menikah iki mergo wis rampung sing dadi wajibane wong tuwa, wong nek wis para krama kuwi tegese wis wani mandhuren pribadi ora menggantungkan kebutuhan karo wong tuwa. Oh ngono. Ayo. Kula iki kaya Mas Pandra, Mbak Vina iki wis wani rabi tegese wis gugur wajibane wong tuwa anggone tumrap anak. Ya ta? Dadi wis wani mandiri pribadi genti ya kuwi ing antarane pinanganten paling sungsum karo wong tuwa. Ngono ya. Ayo. Jan. Saiki paken gentan bunda iki mau ana sing nyuwun. Nah, sing rutin pinangkane ngono iki menika kelinci. Ayo. Larasipun barang. Nah. Aku pengen ku anu sih. Pertama dadi hati sih, dadaske lamban loro kelinci ucul. Ayo. Aku mau jan. Wah, lenengan iki. Silake janji sore ra metu. Iso pengen ae. Mas Heru. Wih, jalan terus kambing anyur. Niku bis kabeh Mas Heru makan niku entek 1,5 juta Mbak. Nasi raya. Barang Mas Heru, Mardika. Ayo. Nggih, ngene timbake dadi sih, bagas iki njujul nggih, tembane. Iya. Monggo bawane bebas penting barang. Ya. Njujul iki mboten apa-apa, monggo. Heeh. Aduh klintiku.
maca lagi maca pisane Mas Hirman jineman iki sawu ya ora mangka iku dadi katras saiba bunga rasaku yen mulih bakal bersama Sri ya. Ya, berdua. Ayo. Ya, sindelok kan. Kowe kudu bersyukur lho, jadi kowe tak ada cinta. Iya. Sampai kali Mas mawon Mas. Kowe iki pembedaan. Kira ketemu. Dadi ati mengelamban kedua lho niki menika kelinci ucul. Ya, buka celut mangga coba kaya apa. Kisah